Prabu Sangkalawa, Prabu Sangkalawa. Nah, ya. Menapa laras panjenengan Prabu Sangkalawa? Ora luput aku Prabu Sangkalawa. Piye Petruk? Apa kowe lagi goleki petelmu sing ilang? Wingi gowang kanggo natai kayu terus banjur ilang. Mboten kok. Laras ical ning mboten gowang. Ora gowang? Nggih, mboten gowang. Saestu kula badhe ngupados petel. Iya, kowe ngupadi petel. Arep takon kelawan aku ya to? Kon golek endi maneh? Pun sepindah malih. Ngertosmu ora ngerti, Truk. Yen ora gelem tak rudo bae arep ngopo, Truk? Tak rudo pariposo kudu nuduhake petele Petruk. Ora gelem nuduh arep petele Petruk. Tak lampui pecah jojol utaing Truk pesating nyawa ora. Kowe ngajak arep peperangan lawan Prabu Sangkalawa Putra. Legane ngatur ora gelem nuduhna petele Petruk. Dadi apa ke Prabu Sangkalawa kowe? Kurang toto banget. Yo. Arep ngajak peperangan Truk. Nggih. Yo. Wah, mlayu ke Petruk. Wah, cakap itu. Iya, yes. Iya. Ayo, sahabat. Apa dianggap Petruk wedi kelawan aku? Iya. Iya. Wah. Legane ngati iki. Ayo. Rasa Duh, Edian. Wah, parah. Iya. Gus, iya. Gus, Aduh, Edian. Duh, Gus, Edian. Walah, payah. Gus. Oh iya, gak diopo. Pas. Ya. Petruk ya tetap ngerasa kenal aku.
seru-seru nyodok nek. Jarane kon goyang. Nek goyang yo goyang aja seru-seru ra, Teh. Goyange Cucak Rawa ya seru. Aku anggere goyang ping 3 kurang marem. Cucak Rawa. Apa? Apal to? Apal. Ya lagune piye? Manuke mara tuwa. Cucak Rawa kok mara tuwa? Cucak Rawa. Cucak Rawa dawa cucuke. Buntute. Buntute Sing akeh wulune. Yen digoyang ser brondoli kabeh. Yen digoyang ser adu penake. Lah kowe marahi manuke Cucak Rawa. Lah kudune kon kepriye? Ya sing ben ora brondoli goleke manuk liyane. Gedhe apa cilik? Cilik kena, gedhe kena. Sing cilik ya, Reng. Cilik. Ana, Reng. Apa? Emprit. Emprit cilik ya. Manuk emprit. Anu emprit mencok ning jarit. Mau bengi bojoku jerit-jerit. Mergo weruh manukku kejepit. Saru. Manuk ki pirang-pirang dina ora tau pening ngelih ora entuk ditinggal. Karo dene kowe lemu kok manuke cilik. Emprit. Ya kuwi ya goleke manuk sing gedhe ben ora kecepet manuke. Ana reng sing gedhe. Manuk apa? Blekok. Nah, kuwi blekok. Manuk blekok. Manuk blekok mencok ning tembok.
wingi bengi mara tuwa bengok-bengok Ning apa? merga weruh kang kareng mlorotke kathok. Gah aku gah. Kok gah ki ngapa to? Gah aku nak. Kene tak kandhani reng. Piye? Wanci maghrib pancane do sembayang maghrib kowe mampir nang nggonku, mampir nang mburi nang kamar mandi. Mlosoroke kathok nganti mara tuwa, weruh bengok-bengok ki arep ngopo? Jane wingi ki aku do ngelak gumun to, Kang. Apa? Jane aku ki hari raya Idul Materi. Idul Fitri kok matri. Lah ya Fitri sing Jakarta. Idul Mat apa mau? Fitri. Fitri arep minal aidin wal basidin. Wal faizin kok basidin. Simak. Arep nang ngene simbong. Lah ya karo kowe salaman. Minal aidin kok ya. Lah iya kok jenenge wong bodo-bodo ora tau kepethuk njaluk ngapura sing bener kan cetok. Ki salaman apa? Loh, salaman model yamene tangan tengen anggota badan kiwa anggota badan. Kiwa tengen bathuk karo brutu melu. Lare bate. Lah iya. Aku ning omahmu, Kang. Heeh. Nang kono ki ana swara. Apa? Allahu Akbar. Berarti ke adzan maghrib. Adzan maghrib. Neng kamar mandi arep wudu. Arep sembahyang kowe. Wong Islam. Islam. Jajal nek wong Islam tenan tak takon. Takon ana. Salat maghrib pirang rakaat? Ora ngerti kowe. Salat maghrib ki ana 5. Maghrib 5 rakaat ki sing mulang kuwi sapa? Barno. Tak tempiling tenan. Tapi ra 3. Lah ngerti 3 kok kowe takon. Ayo kaku meneh. Aku ngetes kowe berarti nek wong Islam ngerti nek sembahyang maghrib ki 3 kok 5. Jane 5. 3. Lah kurang loro be kok. Jamaah. Walah. Salat maghrib 5 rakaat kok muni jamaah iki lho. Lah tiru-tiru Ustad. Aku ora iso muni ustad. Lah iki berarti wong Islam ngerti sholawat? Ngerti. Yo nek jajan ngerti sholawat ki apa reng? Apa? Sholawat. Sholawat ora ngerti goblok gonggong. Lah ya apa? Sholawat ki karo lawat. Apa? Tak kandhani reng sholawat itu mengagungkan asma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Ning alam donya mentuk barokah, besok ning yaumul kiamah entuk selamat ku jenenge sholawat. Wong menungso tumindake sing apik. Sing apik. Atine sing resik. Amale sing akeh. Aku yo amal terus, Kang. Piro? Ya sedina cok 2000, 3000. Ning masjid karo musala. Ora. Kanggo ngopo? Tuku nomor. Larangan pemerintah, larangan agama aja ditindakke reng isin-isinke. Sholawatan ngerti? Aku diwarai gong kowe. Kowe ngadi. Ngono kok mulite Pak Barno reng. Aku diulang Pak Barno rong dina terus aku minggat, Pak. Rungokke ya reng. Kok mambu reng? Hah? Mambu. Metu. Mambu ora? Mambu. Mati mambu kok diserot. Sholawatan ya. Selawatan. Salatullah salamullah dirungokke kupinge ra rek. Halatoha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin Habibillah. Paramu pancen apik. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Etan kali kulon kali tengah-tengah tanduran pari esok ngaji bengi ngaji manembah breng moho suci. Aku iso kuwi. Sing ndi? Aku iso kaya cangkemmu mau. Tenan. Kali mau ta? Etan kali. Rungokke ya. Iya iya. Kali ini banjir apa ora? Ketika kok banjir. Etana kali, kulon-kulon kali. Apik. Tengah-tengah tanduran ora awan ngaji sore ngaji
Asik. Tulung. Apa? Iki wong kene jahat-jahat ya kok. Lah jahat ngapa? Lah kene bocah kok mangan mboke kae. Endi? Mimi. Oh Mimi. Lah kok diolor-olor. Iki hajate Piyayi Kalyombo. Kalyombo. Kalyombo ki dikepali oleh Pak Kepala Desa. Iya. Pak Lurah. Iya toh. Lagune Solawatan. Solawatan. Aku takon karo Kang Gareng. Ya. Nganggo lagu solawat. Solawatan. Setiap satu pertanyaan jawaban kudu Pak. Apa, Mak? Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah Abu Tholib nggih. Pak Abu Tholib. Ya. Ojo lali jawabannya kudu Pak. Pak Abdul Tholib. Mergo sing mengkoordinir dana adalah Pak Abdul Tholib. sing nanggap, Pak Abdul Tholib. sing bayari, Pak Abdul Tholib. sing ngerokoki. Urung entuk. Wong sing nang wah. Usul. Gudang garam doyan. Doyan. Jarum super, Doyan. Samsu. Doyan. Lah kok ora gelem tuku. Pokoknya solawatan, nganggo lagu solawat pertanyaan jawabannya kudu Pak Abdul Abu Tholib. Abu Tholib. Oh, kupingnya budek kok. Mau budek apa? Omah gede kan tak sapa ning Pak, ya kontrak apa ora? Iki dalem Pak Abu Tholib. Pak Abdul Tholib. Gawene nganggo Botok, semen. ya. Tuku semen nggo gawe apa? Tuku semen nggo gawe omah. Nek omah gede omahe sapa jolali? Omah gede omah Pak Abdul Tholib. Jawaban tepat. Rokoke metu. Sing penting yang ngalem karo Pak Lurah. Iya, pokoknya sing gede-gede dak Pak Abdul Tholib. Tuku apreng nggo kandang apa? Tuku apreng nggo kandang medhus. Lah nek wedhus gede wedhuse sapa jolali? Wedhus gede wedhus Pak Abdul Tholib. Wedhus dibeleh. Lah kowe nggo mangan kowe karo aku karo kanca Pradangga. Iya. Saking mangkeli sangka ndara mrene, Kang. Ora tau mangan iwak wedhus. Kowe? Iya. Bareng ngono aku pas disuguhi nang kono mau, aku njukuk 5 nglintir. Kaya umur kok temen to nek mbok yo sing loro apa pira kok 5. Lah ya ben wareg kok ya. Terus Bareng ngono kuwi sing loro kuwi daging. Terus? Sing telu laos. lah kuwi goblok mung ora iso bedake antara daging wedhus karo laos. Lah wong ireng kabeh kok. Berarti 2 pertanyaan selesai. Oke. Pertanyaan ketiga, Reng. Ketiga. Pokoknya sing gede-gede tak sapa, Reng? Abdul Tholib. Men seneng. Tuku kurungan nggo wadah apa? Tuku kurungan nggo wadah manuk. Nek manuk gede, manuke sapa jolali? Manuk gede, manuk. Omah gede tak sapa? Pak Abdul Tholib. Wedhus gede? Abdul Tholib. Lah nek manuk gede? Ora wani aku. Lah ora wani ning ngopo? Ora weruh manuke Pak Abdul Tholib. Yo sing takon kene. Wajal kowe Sing takon kowe sing mangsulan aku entres kaya kuwi. Itu rokoke ora metu ta iki engko. Usul apa? Tuku apa mau? Lho ki krungu bro. Burung. Ngapa ki lho? Bringosmu nagok kupingku kok. Tuku semen. Tuku semen nggo gawe apa? Nek tuku semen nggo gawe omah. Omah gede, omah Jelas. apa? Omah gede wae Pak Abu Tholib. Tuku kurungan nggo gawe apa? Tuku kurungan nggo wadah manuk. Manuk gede, manuke sapa? Manuke Jawab. manuke gede. Jawab apa? Mesine kok gede-gede iki piye to? Sabar to, Reng. Manuke gede. Ayo. Ujananmu jengkel, Reng. Ora apa-apa, mesti bayar lunas kok. Manuke gede.
Ayo ngomong. Kurungane ora sedeng. Iki sing penting aja menyinggung perasaane Pak Lurah. Aja nganti menyinggung peranakan. Perasaan peranakan. Wong Islam toh. Tak takon. Doa orang Islam paling sederhana ketika melakukan pekerjaan atau berangkat bekerja ki maca sing paling sederhana apa rentungan? Oh, bismillah. Bismillah. Nek bali nyambut gawe selamat tekan ngomah. Alhamdulillah. Nggih Bu nggih. Jawabane loro bismillah karo alhamdulillah. Mangkat nyambut gawe. Maca bismillah. Bali nyambut gawe. Alhamdulillah. Mangkat neng sawah. Maca bismillah. Bali saka sawah. Alhamdulillah. Arep mangkat ngaji. Maca bismillah. Nek bali ngaji. Alhamdulillah. Arep mangan roti. Maca bismillah. Nek tanggane mati. Alhamdulillah. Wah, melu-melu. Kok sing diseneni iki ngopo? Muni aku tipe syukur. Tuman kowe. Anake wong pira kowe? Anake sapa? Kowe karo kedene goblok temen to rek mosok tanggane mati kok muni alhamdulillah sing pulang ki sapa? Kowe iki ora ngerti perasaanku, Pak. Lah ngopo? Wingi tak kandhani. Apa kowe iki ngopo? Rek iki ngopo? Mulane tanggane mati aku ngomong alhamdulillah kok. Ngapa? Sebab aku dendam. Lah dendam masalah apa? Masalah wingi selamatan aku ora diundang. Gue coba kebangetan nang kudune kok ngene. Iya. Putri bener ngene iki. Iya. Arep mangan roti maca bismillah nek tanggane mati innalillah. Iya. Iki pancene iki mau aku ya dhewe matur nuwun dene aku sedulur kaya kowe ya Li. Kang. Muga-muga diberkahi sapa ngerti. Aku main nang kene dipundhut putra mantu karo piyayi kene. Alhamdulillah padha no Reng. Piye? Aku main ning kene sapa ngerti sesuk dipundhut. Karo sing kuwasa. Iya. Kowe dadi MC ngus dilongkas Pak Bupati Rawuh. MC ki wong siji. Nak wong loro kuwi kudune ya separo edang. Lha kok separo edang to Reng? Lho MC siji to, ki wong loro. Kowe sing M aku sing C. Aja kaya kuwi ra Reng. Sampean sing M. Aku ora tau M aku. Dadi MC ngundang penyanyi. Oke. Grupe seni paguyuban wayang kulit Madya Laras pimpinan Ki Atmo Subarno Arsa Carita. Bapak dalem. Ha iya. Waduh. Undangan Mas iki dadi MC. Madhepe nggon kamera iki lho, Reng. Kamera. Reng kamera iki lho coba. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bodhomu lho tak tuturi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sing komplit. Sing langsungan iki kono ngono lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sing komplit. Iki ngomong piye to mau? Ngene lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, Bapak-bapak, ibu-ibu yang berbahaya. berbahagia, berbahaya. Cangkem nak medot ya angel temen. Yang berbahagia, hadirin dan hadirat, Pak Sopirin katoke melot. Sorry. Sorry ki apa? Ngisore keri ya. Pada malam hari ini Pada malam hari ini akan kita tampilkan penyanyi penyakit penyanyi dari Alas Roban. kok kidul kok gitu. Ayo cedak alas. Sapa ya, Reng? Penyanyi ini si Citok kok. Ya ora kok pirang-pirang. Ngirit. Ya ora. Iki pirang-pirang penyanyi kabeh darane ora. Iki penyakit kabeh semene iki. Mbak Willy. Bersama dengan King Kong. grupe iki lho, Reng, grupe Madya Laras. Bersama dengan Madya Laras. Kita panggil Yang Maha Kuasa. Kita panggil maju ke depan. Kita panggil maju ke depan. Ini dia. Si Jali. Jenenge sapa? Orang ngerti. Mbak Wiwi. Wiwit alias Wawat.
campur sari. Iya, Ca. Nganggo sepot. Apa? Tengeng. Ora sih. Hebat, Kang. Mbok ambruk jane. Pengen mulih aku, Reng. Neng apa? Balio. Aku ya pengen melayu. Mlayu nendi? Golek nggon mrono. King dalu Mbak Bibit. Sugeng dalu Pak Bagong. Sugeng dalu Mbak Wiwi. Sugeng dalu Mas Gareng. Aduh, aku tuh ngono diundang emas. Hatiku pure. Penyanyi kok kaya jangan tahu ya, Mas. Lah kok jangan tahu ki piye? Kimplak Putih. Lontonge ra sepiro, Reng. Oh, tahune, Rek. Bokonge ra sepiro, Reng. Brutune, Rek. Kok brutu iki, Reng? Mangsaku kok kaya padake ayam aku brutu iki lho. Niki kan apa niki? Ketandur. Lho kok nyanyi kok mesti kok jungkel jempale. Nyanyi metu kok kenapa niki? Mojo kasar-kasar nembe ketemu yo. Oh iya. Halus sing halus. Badhe nyanyi. Monggo Mbak Bibit dalem menika remen sanget. Nggih. Tumrap warga masyarakat Kaliombo Paninggaran pahargyan ruwat bumi. Aduh, mangkin badhe ngasta pedhalangan Ki Atmo Subarno Arsocarita. Ramane Ingkang dalem menika ramane badhe ngaturaken lampahan Petruk Ilang Petele. Satu tembang ada campur sari modern ya. Iya. Bersama Matio Laras ada Layang Swara. Layang swara rek. Iya. Nenggo mangke sawetawis saking kadang panitia pilih pakai Pak Bupati sampun kepareng rawuh Ki Musbika Kecamatan Paninggaran. Mangke adicara hiburan kita sekedap kangge adicara Krido Sabtu pangandikan saking Pak Bupati lan saking Bapak Camat. Saderengipun monggo Mbak Wiwit lagunipun. J. Langsung panyuwunan saking wingking. Nggih. Iya belakang ya buat Mas Pis. Ya ada iwak payek. Iwak. Lanjut Reng. Lanjut. Tetap terima kasih Mbak Wiwit. Oke. Setunggal monggo setunggal kadang-kadang saking Madya Laras satur panglipur kunjuk Bapak Ibu warga masyarakat ing Kaliombo Paninggaran. Pangasapan pangkatosaken panglipur menggalih sawetawis dalem menika saderengipun Pak Bupati lan Pak Camat rawuh wonten Mbak Iin sarengan kalian Madya Laras Campursari. Monggo sa sepotipun ye. Dados. Sut rasane. Sampun. Eh. Manja. Nggih. Mbak Iin Reng. Nggih. Iin. Ora sepiro Reng tapi Ah, pedese. cilik ning Lombok Rawit tak. King dalu Mbak Iin. Sugeng dalu. Nggih. Sugeng dalu Mbak Iin. Nggih, sugeng dalu Kang Mas. Nggih. Niki kan apa niki? Menika kakek staf-stafure ngrewang wonten pawon mrika. Kena sah-sah nggih. Asah-asah nek akeh turahan. Derek sung panglipur Mbak Iin tumrap warga Nggih. masyarakat Kaliombo Paninggaran. Ruwat bumi dalem menika. Bapak. Monggo. Tesune, Pak. Ah nggih. Oh nggih. Kleresan. Nggih. Pun rawuh dereng, Pak. Oh, pun rawuh. Oh nggih. Sekedap malih mangke Pak Bupati katuran mriki. MC ini jare wedok, Reng. Alhamdulillah. Monggo. Ya ini langsung saja dikasih campur sari ya. Lagunipun. Citro spesial sekali buat semuanya. Saya apa ki? Ono layang saya tak wacane saya delok. Diwaca Reng. Macane piye? Oh, Macane piye? Wow. Diwaca. lagune mbur iso maca aku. Wadanan. Lagunya Kenyataan dan Sejuta Luka dari grup Volvo. Terima kasih. Wah, geng Volvo, geng. Hidup, geng. Sebelum permintaan dari kawan-kawan tim Volvo, grup Volvo, lagu yang berikut bersama dengan Mbak Iin lagunya. Citro spesial sekali buat ibu-ibunya semuanya. Ye. Monggo Mas. Adur. Lagunya Citro. Itu Citro bahasa sana kalau ini Citro ya. Iya. Weh. Cilik piyayine suarane Mbak ngedap-ngedapi ya. Tatik dilajeng ini. Oh, nggih. Wilujeng dalu Mas Bagong. Geng dalu Mbak Eka. Wilujeng dalu Mas Kare. Sugeng dalu. Wilujeng dalu Mas Bagong. Iya iya. Wilujeng dalu Mas Kare. Wes. Wilujeng terus. Selamat kabeh.
Amin. Lho bocah sopan kok ora entuk ki ngapa to arek mbok men mung saya semene terus sopan santun ki saiki terus jarang mbok ben. Padha karo bojoku sopan santun. Nanging bungkuk. Iya. Mangga badhe. Monggo Mbak Eka. Weh, penyanyi kok Oh, sing cilik-cilik. iki. Weh. Ah nggih. Mangga. Anu kreditan. Kreditan kurang perimeter kok kadang-kadang grup pulpo kreditan. Aku tadi wingi montore reng lunas. Monggo kersa Mbak Eka lagunipun menapa? Bingung. Kapan bingung ya pedon wae lah. Apa mangga sak sae. Napa Pak? Nyidam sari. Aduh. Dalam sari. Pak sinten sing ngersake, Mas? Lho jenengan kok malah mriko-mriko. Mbok pilih badhe joget mriki nggih monggo, Pak. Mangga, Pak. Joget tapi karo bayar kaya kowe. Lagunipun Nyidam Sari. Mami bawa mboten, Pak? Ah nggih. Nggih, Nyidam Sari, Lur. Terus ndi? Lajeng menapa, Pak? Non, gula pedhot. Nggih. Niki sing sawere. Oh. Weh. Enten sawere. Niku sing wau sing grup kanca-kanca Volvo Group. Heeh. Niku sing kalih lagu lah sing mriko nggih nyuwun lagu. Hah? Campur sari. Selang-seling, nggih monggo. Monggo. Nyidam sari, Mas nggih. Nyidam sari. Teras mawon. Monggo Nyidam Sari lajeng kemawon. Dateng lagunipun kanca-kanca Volvo Group. Sabar sejenak niki permintaan Wini Sepuh. Nun sewu. Yuk. Semonggo. Pun kapiarsa semonggo. Inggih, ngaten nuwun. Badhe ngaturaken lagon menapa? Ngranturipun Pak Bupati tindak dateng papan sampun kita aturaken saosaken Mbak Ayu, sumangga. Sambal kemangi. Oh, sambel Sambel kemangi. kemangi. Kangge kesepuhan. Lalape jengkol. Yuk. Sambel kemangi. Monggo. Kanca-kanca pradonga saking Madyalaras. Lagun menika kunjuk aturaken dhateng para sesepuh bini sepuh ingkang rawuh wonten ing dalem menika sarengan kalian Madyalaras Campursari. Lagunipun gagrag sawiwitan Jawa Timur. sambel kemangi. Monggo Banyuwangen.
warahmatullahi wabarakatuh.